Jadi gampangane manusia yang aktif kadang meneng ya mergo fadhole Allah, engko gerak ya mergo fadhole Allah. Jadi gampangane kowe meneng ning kamar ya kersane Allah, ki gerak ya kersane Allah. Kados napa وله ما سكن في الليل والنهار. Dadi kowe nak sakana ya kersane Allah. Tapi Allah ngendikan وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار. Dadi kowe aktivitas ya kersane Allah, kowe gerak ya kersane Allah. Termasuk goblok kabeh ya kersane Allah. Nah, ora usah mbok kethingi nemen-nemen wong goblok ya kabeh kersane Allah. لا إله إلا الله. حكيم utawi Allah zat sing bijak. أظهر kang ngetokno sapa Allah بديع حكمه ing keindahan pira-pira hikmah Allah والعجائب lan Allah sing gawe pira-pira keajaiban. Dadi Allah super gawe ajaib. Wong kere melarat ra nduwe dhuwit elek ra payu rabi iso seneng mergo Allah iso gawe keajaiban. Nak ganteng terus duwe akeh guyu pantes, ora ndek apa-apa nak guyu kok bianter. Nah iku Allah kabeh sing kersakno napa? Iku ajaib apa? Ajaib. Lah nek ora anake presiden guyon iku cek biasa, anak iki gede guyon biasa. Ora wong mapan guyon biasa. Iku melarat ora duwe dhuwit. Duwene sarung tok ora kober kaosan nak guyu. Banter napa? Nah iku keajaiban napa? Allah bisa ngatur konstruksi komposisi dengan segala keminimalan, tapi Allah bisa ngatur sedemikian rupa supaya tetap tertawa lepas. Oh, iku ya rada angel, modifikasi ini rada angel. Tapi Allah على كل شيء قدير. Nah, iku tetap iso. Kok Allah tetap أنه أضحك وأبكى. Allah zat sing maringi guyu. Mbok kowe melarat kaya apa, tetap Allah punya cara untuk bikin Anda tertawa. وأبكى dan Allah yang bisa bikin kalian nangis. Maju kaya apa Amerika, kaya apa teknologi canggihnya, bingung no satu musibah yang nangis tenan wong Amerika, wong Eropa. Sementara Indonesia ra pati canggih, santai wae napa. Bengak, bengok. Mergo Allah ketika punya sifat pasti تأثر, pasti terjadi ning makhluk. Allah ngendikan أضحك, saya bisa bikin orang tertawa, أبكى dan bisa bikin orang menangis. Mulane apapun kondisi kita ya iso guyu ya iso nangis. Ya wis ngono Pangeran kersane. Mulane nek ana santri guyu barno iku أثر من آثار رحمته napa? أثر من آثار رحمته. Wis anggap bae ngono. Allah iku sangat mampu gawe في ترتيب تركيب هذه القوالب ing dalem nertibno susunan ikilah pira-pira alam raya. Ate maknane قالب tuh haikal, haikal itu alam fisik. Allah lah yang mampu sedemikian rupa ngatur ketertiban alam raya ini, ngatur galaksi sedemikian rupa, matahari di sedemikian rupa, rembulan sedemikian rupa. Mulai diatur hakiki sampai sing في نظر العين. Ya tak warai ben dadi wong alim, ya dunya iku mesti ana loro, ana hakikat, napa? Hakikat itu manusia dipasrai akal, napa? Dipasrai akal. Tapi menuso itu yo kedikte atau terkooptasi, terbatasi oleh نظر العين dalam pandangan mata. Karena manusia itu menganalisis dua hal sekaligus, yaitu hakikat dan zohir. Nama hakikat dan zohir. Misalnya gini, rembulan itu pernah enggak gerhana? Ya enggak pernah. Rembulan ya tetap rembulan, bentuknya enggak pernah terkurangi. Ketika gerhana ya ora terus dipangan apa? Buta terus diduduki kentong ben butane mire ya ora ono ngene iku. Tapi ada satu sistem di mana rembulan terhalangi pandangan ke kamu. Karena terhalangi itu terus ketok gerhana. Kemudian orang menyebut itu gerhana. Itu sini في نظر العين. Hakikatnya yang rembulan tetap seperti semula. Surup yang ngono, hakikatnya matahari itu nggak pernah terbenam di bumi karena matahari أكبر من الأرض. Jadi gak mungkin matahari tenggelam di bumi. Tapi secara pandangan mata, matahari tenggelam di bumi. Berarti ada hakikat, ada نظر العين, apa sudut pandang yang dilihat. Karena manusia itu punya dua sisi, maka ini penting. Nah, pentingnya adalah supaya orang itu nak didelok ya ora mesti iya, nak iya ya ora mesti kena didelok. Kaya Allah zat sing wujude hakikat. Bahkan Allah itu واجب الوجود, tapi ra kena didelok. Kadang barang ra wujud malah kena didelok. Kaya كسراب بقيعة يحسبه الظمآن napa ماء. Ana fatamorgana dari jauh kamu kira itu air, ternyata sama sekali tidak air. Ya, di sini ini jenenge Allah sing menertibkan itu semua في ترتيب تركيب هذه القوالب. Nah, itu dasar ilmu tafsir, nggih, dasar napa ilmu tafsir. Mulane ilmu tafsir niku nak barang ra hakikat iku diisnadno ning ar-ra'i, eling-eling ya. Napa? Ar-ra'i yang melihat nggih, ra'in فهو الرائي. Misalnya gini. Ketika Dzulqarnain. berjalan ke arah timur, ya. Dzulqarnain jalan ke arah timur. Ketika Dzulqarnain jalan ke arah barat, iku Allah istilahno ora kok فإذا الشمس غاربة. Kemudian matahari itu tenggelam. Itu mesti salah. Salahnya mergo hakikate matahari ora pernah tenggelam. Tapi di istilahno Allah وجدها تغرب. Maka bahasa yang benar itu رأيت الشمس تغرب. Kamu nggak boleh mengatakan الشمس غاربة. Itu salah. Karena kalau kamu mengatakan matahari tenggelam, itu salah. Karena itu ngomong hakikat. Tapi kalau رأيت الشمس تغرب, saya melihat matahari tenggelam. أي في نظر العين, dalam pandangan kamu. Tapi hakikate ora tahu tenggelam. Mulane Allah nak barang ra hakikat iku diisnadno ning الرائي yang melihat. وجدها تغرب ألم تر قل أرأيتم, karena ndak menyentuh hakikat. Paham ya? Enggak menyentuh hakikat. Nah, jadi beda misalnya aku kayak wong-wong darani kowe, wah, santri-santriku do hafid, أي في رؤيتهم, apa? Utawa في ظنهم, apa? Utawa في يقينهم الخاطئ, dalam kesalahan yang salah, keyakinan yang salah. Iku ora hakikat. Jadi misalnya kita koi, apa Zaid itu apal Quran? رأيته هكذا. Kowe aja muni هو كذلك, keliru. Nak هو كذلك yang ngomong hakikat. Dan itu pasti salah. Yang bener apa? أظنه كذلك utawa رأيته كذلك. Ya ketok ngono. Enggak lah. Mulane Allah ora tau ngendikan srengenge iku surup, tapi ngendikane apa? وجدها تغرب. Dzulqarnain menemukan matahari dilihatnya sebagai yang tenggelam. وجدها تطلع. Dzulqarnain melihat matahari dalam pandangannya تطلع, terbit. Karena hakikatnya matahari ya tidak pernah terbit, nggak pernah tenggelam. Tapi ada sistem putaran bumi yang kalau kamu di atas darani ini siang, kalau kamu di bawah darani apa? Malam. Iku hakikat. Jadi dunia mesti ono hakikat, ono dohir. Ya, lah nak dohir jenis في نظر العين. Lah mulane Allah kadang ngendikan وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه. Allah itu zat yang menciptakan langit dan bumi dan yang menciptakan kamu semua. Dan ketika Allah mengembalikan kamu semua lebih mudah daripada memulainya. Itu أي في نظر العين, karena mengembalikan kamu, kowe wis mate, jadi lemah, jadi debu. Artinya apapun itu kamu ada materinya, materi yang bernama kamu. Paham ya? Sekarang meskipun sudah jadi debu. Ketika Allah mengembalikan kamu jadi kamu lagi, ketika يوم البعث ada materinya kan? Nah, di mana-mana menciptakan dengan ada materi lebih mudah ketika memulai dari sama sekali enggak ada. Paham ya? Jenis في نظر العين menurut pandangan kita. Tapi iskalnya satu, Allah itu لا يتعسر عليه شيء. Allah itu tidak pernah semua sulit. Semuanya sama di depan Allah, كن فيكون. Maka فعل الله واحد, فعل الله. Jadi Allah gawe gunung sing canggih gawe kowe sing cilik ini padha wae. كن ya dadi kabeh. Tapi في نظر العين tentu menciptakan langit bumi luwih ruwet timbang menciptakan kamu. Lha iku disebut لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس أي في نظر العين atau في نظر المخلوق apa? في نظر المخلوق, dalam pandangan makhluk. وإلا عند الله semuanya sama karena Allah cukup كن فيكون. Jadi Allah gawe wong Arab sing bangir mbek kowe gawe pesek iku padha wae. كن dadi kabeh. Ora kok terus gawe wong bangir luwih angel. Angel gawe kowe cara nurut angel. Nak wong bangir iku kan ngambil nafas gampang. Gawe kowe ku angel nurut. Pesek iku nafase piye? Kan kok angel kan. Terus ra duwe dhuwit kok iso seneng piye carane? Kan angel. Tapi Allah ku kabeh gampang, كن فيكون. Untuk bojo elek iso seneng ku angel, gawene angel. Kadang mbak-mbak untuk bojo elek ora ngrezekeni yo seneng ae. Lha iku butuh kekuasaane Allah. Mestinya kan kecewa terus, tapi dalah ya seneng. Dalah darani bojo elek ku unik. Dadi ora kok darani elek tapi apa? Unik. Dadi wis Pangeran. Yo kabeh ku Pangeran. Tapi itu Tuhan bisa bikin semuanya. Ya, eling-eling ya, pokoknya neng ilmu tafsir ono kaidah, sesuatu itu kadang dingendikan Allah في نظر العين, kadang merujuk hakikat. Kalau merujuk hakikat ya إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Tapi nak menunjuk zahir ya ono أكبر, ono أهون, ada yang lebih mudah, ada yang lebih sulit. Paham ya? Tapi kabeh iku ilmu zahir, nggih. Napa ilmu عند الله iku سواء, napa عند الله iku سواء. Padha saiki cara zahir wujude Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku zahire nabi akhir zaman, nggih zahire. Hakikate ora, Nur Muhammad itu ada sebelum Nabi Adam. Paham ya? Karena itu master, napa? Master. Ketika Allah sangat mencintai Nur Muhammad, sebenarnya Nur Muhammad itu dibikin dulu. Tapi Allah dari awal merencanakan itu hidup di akhir zaman, maka dibikinlah mbahnya dulu, buyutnya sampai Dok Sayyid Abdul. Ya kira-kira ngono analogine ngono, paham ya? Allah ngersakno alam raya ini lakone utamane iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah tahu secara zahir harus dibikin di akhir zaman. Tapi hakikate Nabi iku sebelum Nabi Adam. Ya analogine kira-kira. Jadi kira usah iskal kok wong modern. Wah, apa cerita ahli sunnah Nur Muhammad apa ora? Ora ono hadis sing bener ku ora roh, ora kok ora ono napa? Ora roh. Ora roh kecangkeman, wah. Ora roh kecangkeman. Wis meneng nek ora roh iku meneng. Ya jadi beda. Lah mergo donya iku ana secara nazaril aini tentu nabi ku wujud ba'da Adam wa ba'da Sis wa ba'da Musa wa ba'da Isa. Tapi secara hakikat Nur Muhammad itu wujud qabla nabiyina Adam alaihi.